Aja ngisini-isinipun ibu yo nggih. Kowe iki mawong sekti mandraguna kena ngapa kok njrebabah ndepani lemah kowe uripa nggih kaki. Aduh. Soroting pandham sumuluh hamadangi jroning pasarian remu-remu kalingan nangrangani sang dyah manah engkung sumungkem guling waduh Kanjeng Ibu Dewi Pertiwi sembah bekti kula mugi kunjuk iya Bama wis ndak tampa kening apa ana kedadian ingkang aneh-aneh jeneng sira njrebabah mangkono ki mau. Waduh Kanjeng Ibu. Ing sekawit kula menika tanding tiyasa kaliyan kadang kula pun Antarja. Rebaban Kanjeng Rama awit kula menika badhe anggayuh wujuding Wahyu Mustika Waji. Nanging dening Antarja menika dipun gagalaken nggihipun badhe mboyongi dhateng Kanjeng Rama Diwaji. Mangkono nggih ngantos dados panca bakah kula kawon tiyasa kaliyan ngadi kula pun Antarja. Mungsuhe Antarja dudu sapa-sapa ning mungsuhe ibumu Pertiwi nggih kaki. Mongko kantine tumu salami mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam anakku nggih Antarja keneng apa jeneng sira ki mau malah kaya dene bocah cilik kaya mengkono ki mau. Waduh Kanjeng Ibu ingkang sekawit kula menika mengsah kaliyan Kakang Bama kadosipun kula menika mimpang ning tanwur sangkan paraning bilai wonten angin Garuda nempuh dhateng ing bebadan kula satemah kula njrebabah depani lemah.
ning angin Garuda inggih jagat dewa Bathara gek sapa sing wanuh wani mbalang barat kelawan anakku oh, jebule Kakang Mbok Pertiwi Kakang Mbok elinga ya Kakang Mbok pangling iki kaya naga gini Kakang Mbok iya aku adimu naga gini ana apa Kakang Mbok dene semune Kakang Mbok ki mau lah kok ora seneng lawan anakku Siantaja naga gini anakmu sing kurang pernah ngajar marang anakku nganti kaya dene ngajar kewan aku mung sadur mau ngilingke marang jeneng Antarja aja nganti tumindak sasar susur. Kakang Mbok, nek nganti ana bocah sing padha congkrah ki mau wong tuwa aja nganti padha melu-melu. Yen mengko bocahe wis padha rukun, wong tuwa isih tatu-atine. Mula ya Kakang Mbok tak jaluk kowe aja mban cindhem mban sladan Antarja ki mau ya anakmu. Mbah ora idep ning anakmu wani mula sora lawan anakku. Yen nganti kowe ora trima mungsuhmu dudu sapa-sapa mungsuhmu Mbak Ayumu Pertiwi. Piye? Kowe nantang karo aku. Apa dikira aku ki mau wadon ora bisa ngalahke marang kowe iki? Anggepmu ki apa? Apa mbok kira aku bocah nom ki mau tinggal kowe kok ki?